Lah sotenge wah ki lho, Di. Wis tega mangan kopi piye lah sotenge. Iya kena kena tapi kita tepan dulu. Iya nggak buka kita. Thank you.
kowe. Masa aja. Iki sik sunat. Sunat aja. Ora, aku ora iso sunat. Sunat jantung kok. Sunat jantung. Masa iya. Lagi mau gak gandeng. Enggak apa-apa. Enggak aku gandeng. Ayo satu. Thank you.
Parai tambah. Parai piye? Coba. Ayo, ayo. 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 Thank you.
sapa? Hei, MT, ayo. Wah, ayo. Ayo. Buritan kono wis mbok resiki.
pipen rae. Pijen rae. Langsung napa Dayon? Rae. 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 Perang nika. Lawan. Nengoten kula tak dadi Sifa mawon. Rae. Aku lo Sifa. Again.
Thank you.